kowe jek urip? Iki sing jenenge iki rombong aku iki arep tak ganti kok. Iya. Ora warga laras kok. Apa? Atos laras. Wah sak sindenku sak wiyagaku suarane ngungkuli watu. Lah iya to. Ya wis. Lah nek ora gelem kok dipeksa lho ya sak Sesuk nek aku mati ku aja layat. Lah ngapa? Mergo kowe wis mati dhisik. Ya ora. Ora apa? Wah aku jek enom kok. Atin mati. Heeh. Wah, Ngapa? aku mayu tapi gelem selawe aku. Maksudnya piye, ha? Mangkel nih yo tak tabah-tabahke ora wong golek sandang pangan nih. Suwe ning suwe aku karo kowe mesti tresno. Pluk. Ora ya, nek jenenge wong keploki tangan loro. Nek tangan siji ya ora kena. Kuwi padha karo tresnamu karo aku ora tresno karo kowe. Ning aku tresno marang sliramu. Ya kuwi urusanmu ning aku emoh. Sapa manis? Elingo. Aku weling. Ya rasa ngono kuwi. Kaya sira. Lanang seniman sehat senipati kayane wong. Latenono nggonku branti. Janji sabar wajana kasusun salahin jembar-jembar arene laku-laku. Nek kowe mandek kowe piye to, Pluk? Kau aku ora gelem kok kan mandek. Ora wira-wiri maju mundur Ya anggere kowe kaya. mandek aku ya mandek. Lah kowe mlaku wae kok. Lah nek ra kena-kena, Ya aku ya emah, mbok gelem, emah, Mbok dikenake. mbok dikenake. emah. Kowe ngerti bahasa emah ora to? Dilit to. Enggak. Iki ki ning dalan lho, Pluk. Ya justru nang dalan ki mbok ora ngawur. Kata-katamu nganggo justru barang to. Lah aku saking mangele lho. Mbok Ning iki dalan. eling, ngono lho. Kowe aku bakal tumindak piye wae iki iso. Ya ngapa aku mah aku iso wae bawa mlayu. Kok tak kandhake iki santoso iki. Santo cah kurang ajar. Aku ngerti. Ngerti apa? Tekone Santoso. Jangkamu mangolan netra kocak Cempluk Apa? Brene. Mah, Rene. mah. Krungu ora to aku pengen budek. Dadi aku kira kalap banget ngono piye? Lah ya mbok ngilo duwe ora pengilon nang omah iki? Ora. Ayo pantes. Nih, Apa? kemon. No. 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 Wong gentone ya ora positif, gento kok muni kemong. Yo, Apa toh? iki pepungkurane wong lho. Oh, masakane kae kok ya ora weruh. Dianggep butuh wong. Lah apa? Kijing. Oh, iso dibandemi wong sakmen. Ora. Aja lho.
Kene wedi. Yen mesem memanas Kacang. rono-rono. Sayang aku kemean dalan aja rene-rene. Iki ning alas. Gulono munyuk ning kono. Nito. Aku ya wedi karo. Ngawur ya ora lamur. Oh kowe to, Toh? Kok ngono kok munyuk. Apa? Lutung. Saya elek. Besok yen kowe kelakon dadi bojoku. Pluk. Piye? Kowe njaluk apa wae tak pinangkani. Tenane? Heeh. Nek aku njaluk omah? Mbok aja sing gede-gede. Lah ya piye? Lah nek bebrayan ora ndek omah terus arep nandi nang gubuk? Cilok popo ngono lho. Cilok. Aku meng wah sing jeneng Gento kuwi iki anak brandal tak bedahke omahe wong. Wong lak pateni omahe tak keke kowe. Kok Gento kok alus men to kowe? Njaluk omah. Wah, mbok sing cilik-cilik wae. Aku nek cemluke aku seneng gede kok. Aku saya ora duwe. Wong busimu wis ndelap-ndeluk. Malah ditawake ciloke. Sesuk ngenteni 4 tahun. Kok suwe men? Jare ngenteni le gede. 4 tahun apa kowe jek urip? Iki sing jenenge iki rombong aku arep tak ganti kok. Iya. Ora warga laras kok. Apa? Atos laras. Kowe sak sindenku sak wiagaku suarane ngungkuli watu. Lah iya to. Ya wis. Lah ya nek ora gelem kok dipeksa lho ya sak ono. Sesuk nek aku mati ku aja layat. Lah ngapa? Mergo kowe wis mati dhisik. Ya ora. Ora apa? Wah aku jek enom kok. Mati. Heeh. Wah, Ngapa? aku mayu tapi gelem selawe aku. Maksudnya piye, ha? Karang ya semono iki. Kowe selawe. Selawe gelem. Gelem mayite. Aku piro? Ampuh. Sisamu we. Lah urung. Ro kurang ajar. Ngopo? Aku ora kondo kepiye-kepiye cempluk. Aku krungu. Apa? Heeh. Krungu piye? Maktut ngono. Lho. Orisa sing maktut. Metu ngarep. Cuk. Ayo Gento gek wis. Kelapa muda sau pamo terus nek kowe angger tak ceraki kowe semingkir banjur aku kudu kepiye pluk
Wah, aku ndelok polahmu wis kaya ngono, apa ya kuat nglakoni aku. Awake joget ning kaya wong simbah. Kok apa kuat ya dianggang-anggang. Ya wegah. Padake apa? Nek kok ora gelem tak pek bojo, mbokmu tak pateni. Ya aja. Aja. Iki mbokmu iki. Heeh. Lah kuwi senajan to kaya ngono tak tresnani lho. Iki. Heeh. Kowe wani karo mbokku? Ora, kuwi galak banget ya. Kowe nglunguli aku. Wani ra? Nggih. Wani ora? Ora. Nah, kuwi ketoke cilik ning watos kuwi. Kuwi pemain lama masalahnya. Enak. Iya. Kuwi wing arep nembang kuwi lali lho. Ayo. Gotong royong. Tresno tok piye pluk Piye ngopo? aku nek wis kaya ngene iki ora bisa dikendhaleni meneh tresnaku mung kasok marang sliramu wong ayu Lah nek aku ora tresna karo sliramu kok ya arep dadi bojone kepiye wae aku kudu kelakon dadi bojomu ora sudi aku ora tresna karo kowe kok kopat kapito kaya apa? apa sen Ambo. Aku adol kacang kok. kaya manuk kowe Manuk apa? manuk mbuh ayo tak rutu paripeksa Sudi mah tenane tenan ora iso Ora. ayo mah aja rono-rono ana monyo aku tak rene Bok Lihat. ana mulih wae mulih mulia aku kudu mulih ora iso kepiye wae aku arep matur karo Pak Denggolo kowe kudu dadi bojoku aku ora seneng kok nek ora seneng mongko aku seneng iki digapake sih Ayo dirudo paripeksa. tak rutul paripeksa Tok. ayo kok suwinten wis edan ning kono Karang aku ngentrongi kae ora ngentrongi kowe.